Pemirsa, kali ini saya sedang berada di rumah dari seorang pewaris tunggal kesenian kerajinan topeng Malang, yaitu di rumah Mbah Karimun almarhum. Dan sekarang saya akan mewawancarai istri beliau, istri terakhir beliau yang menjadi pewaris tunggal satu-satunya dari seni topeng Malang. Ini beberapa penghargaan yang pernah diberikan pemerintah kepada almarhum Mbah Karimun, seniman topeng Malang. Ini ada beberapa penghargaan juga dari pemerintah daerah Jawa Timur, Surabaya, dari Menteri Kebudayaan era Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, Insinyur Jero Wacik SE, dan juga rekor muri dari Bapak Jaya Suprana untuk membuat topeng Malang Mbah Karimun. Dan ini beberapa karya asli dari Mbah Karimun semasa masih hidupnya. Dan ini penghargaan dari Gubernur Jawa Timur pada tahun 2008 dari Bapak Imam Utomo, gubernur saat itu. Dan ini souvenir dari proklamator kita, Insinyur Soekarno atau Bung Karno. Dulu beliau juga sering berkunjung ke tempat rumah Mbah Karimun ini sewaktu masih menjadi presiden. Ini kenang-kenangan dari beliau, Bung Karno. Ini juga beberapa karya asli dari Mbah Karimun. Bisa kita lihat di belakang ada tanda tangannya beliau. Oh, ini yang S1-nya ini. Nah, ini Semar. Nah, ini tanda tangannya Mbah Karimun. Ini penghargaan pada tahun 1993, 31 Maret tepatnya, tahun 1993 dari Gubernur Jawa Timur waktu itu, Bapak Sularso. Ini kayak karya Mbah Karimun yang topengnya bernama Dewi Keli Suci. Ini tanda tangan beliau. Ini topeng asli semua di sini. Asli karya Mbah Karimun sewaktu masih hidupnya. Ini beberapa karya beliau. Karya beliau yang asli masih banyak, cuman masih tersimpan di peti, jadi belum sempat kita ambil gambarnya. Ini dari Bapak Imam Utomo, Gubernur Jawa Timur waktu itu. Penghargaan buat Mbah Karimun sebagai seniman tari dari Kabupaten Malang. Mbah Karimun almarhum semasa hidupnya juga seorang seniman tari. Jadi selain membuat topeng asli Malang, jadi penggagas Mak Yam ya? Ya, gak peduli, gak peduli. Oh ya. Penggagas seni topeng Malang. Ini siapa Mak Yam ya? Iki Pak Ibnu. Pak Ibnu siapa ya? Wakil Pak Sujud. Bupati. Bupati Jawa Timur waktu itu ya. Kabupaten. Oh ya. Nah, berikut ini saya mau mewawancarai istri terakhir ya. Istri terakhir dari Mbah Karimun ya, Mak Yam. Monggo Mak Yam sebelah sini aja. Oh, nggih. Mistro. Jadi sejarah Mbah Karimun dulu seperti apa, Mak Yam? Oh alah, sejarah biyen iku le ya dodol Mati-matian, topeng, direwangi mati-matian, kebono seni ya le ya. Apa iku le ya wis dike mangan ya le wong seni ya nak ya wis rok-rok asem lah. Lah saiki kok gak direken budayaan ki sebab apa? Riwayat-riwayat iki terus didekek endi? Men ndelek melas le, Mbah Karimun le. Aku dipelajari gawe topeng sampai tak ngoni, sampai dicukuk sing kuwasa sak tutuke le. Kok mek ngono gak ngreken budayaan iku sebab apa le? Aku mek ngebotno riwayat Mbah Karimun sejarah le. Iku le aku nggae topeng ya sik gak mesti payu ya le. Aku bendina tetep sik aktif gawe topeng. Soalnya sanang pangane Mbah Mun mek teko topeng le. Aku iku ngono lho le. Ya tak terusno topengi wong jenis seni ya le. Aku ya sik tetep cinta ambek topeng ngono lho le. Berjuang. Nek cuma berjuang ambek budayaan gak tau pernah digampe. Aku sik ngeborno budayaan iki ngono lho le. Jadi Mak Yam ini istri dari Mbah Karimun, Teko Mbah Mun mulai umur 25 tahun. 25 tahun ya. Sampai tuwek. Ya. Sampai Jadi tuwek. sebelumnya Mbah Karimun ada istri juga, tapi Ono, tapi ya. cuma sing dicintai aku. Ngono Oh lho. gitu. Jadi yang ada surat resminya. Oh, sing ono Terus surat. istri-istri terdahulu sudah almarhum semua ya. Mati kabeh. Enggak punya keturunan. Enggak duwe, enggak duwe anak, Nak. Wis. Jadi Mak Yam ini Mbak Siti Mariam ya, nama Siti lengkapnya ya. Mariam, lengkap. Jadi istri istri Mbah Mun yang terakhir, Istri Mbah Mun. Terus yang punya keturunan dan yang diwarisi sama Mbah Mun, Sriati. Sriati. Iki yang diwarisi sama ini putranya Mbah Karimun. Putrinya Mbah Karimun ya. Heeh, Sriati. Putri kandungnya ya. Putri kandung dari Mbah Karimun. Berarti ada yang di luar sana ngaku-ngaku anak itu Ayo, nggak bener ya? Bukan, tutu anak Aku itu. Murid. Iku wali murid. Ngaku-ngaku anake. Guru. Ngono lho. Bapake guru. Ngaku-ngaku anake lho, tapi cuma kan yo Anak wis ro dhewe awakmu wis mbuktekno baik iki ya le. Wis tahun piro mae nglakoni seni sampai tak rewangi ngene iki, berjuang ngene iki. Nak sak tepake dadi janda nganuk sing ngreken aku le. Nganuk sing peduli ya le aku dadi janda iki. Nganuk sing Ini ngreken. buku akta nikahnya sama Mbah Iya, Karimun ya. iki. Jadi Mak Yam atau Mbak Siti Mariam ini istri saya dari Mbah Karimun gitu ya. Ya le iki bojo Mbah Mun, bojo sah. Ini Mbah Karimun waktu masih muda, Umur 25 aku le dirabi Mbah umur Mun. 25. Sampai tuwek ngene iki sik tak pondong ae le. Sik tak gendong ngono lho le. Ini Buat budayaku. jadi ini akte nikah dari Mbak Siti Mariam ini waktu menikah sama Mbah Karimun ya. Iya le. Iki surat nikah. Ha. Surat nikah. Jadi Mak Yam atau Mbak Siti Mariam ini istri sahnya Mbah Karimun ya, begitu ya. Iya no le sah. Ini Mbah Karimun. Jumat ya, menikah pada Iya, Jumat Jumat tanggal Legi. 30 Jumat Legi ya. Iki 11. Ya kan ya, di status ini benar ya, waktu Mbah Karimun menikah sama Mak Yam, beliau beristri ya. Iya bojo ta le. Ana buktine le surat Ya, ini. ini Siti Mariam, ini Mak Yam. Yang menjadi wali nikahnya ini siapa nih? Pak, Pak Sampun. Pak Sampun. Ya bapakku. Sik Oh. urip. Saksi ya. Iki sik urip le. Oh, masih hidup Oh, beliau isih. ya? Oh iya. Sik urip nak panjak biyen melok panjak. Oh gitu. Sampai saiki panjak nak. Pakai saksi tanggal 9 bulan 5 1986 ya. Dari desa Karangpandan, Kecamatan Pakisaji. Pakai saksi. Lho, ini iki lak penting anak dikira apa ya, Bang. Mbah Mun iku dikira dudu bojo, bojo sah. Tak rewangi nyambut gawe gak karuan deh. Ini foto waktu Mbah Karimun menjelang mau meninggal itu ya, Mak Yam ya. Menjelasno lek durung aku teko Jakarta gak tak tinggal, Dik, ngono. Ini foto terakhirnya ya. Iya, iku terakhir iku lek nomor anu 20 2010. Baru kan baru. Heeh, Sama 2010 kok. Oh, iya. Tak tulisi kok. Pas mati ini tak tulisi kok le. Putu-putu putu digowo pisan. Ono surat apa surate mati. Sak teplok iki dadi janda aku ya gak ono sing peduli. Duit janda ya gak ono, ngono lho, Le. Ya wis sak pangan-panganku aku ngono lho, Le. Ini pemirsa, ini kediaman dari rumah dari almarhum Mbah Karimun yang sekarang ditempati sama Mak Yam, istri ya. Rubuh. Ini sudah mau rubuh, saudara. Rubuh yang ini lagi delok lho. Lagi lek sambles ora rubuh, Le. Eh. Apane iki delok lho awakmu ya dhewe. Masa aku tene ngomong kosong ya, Le. Wong antene yo diceplok ngono lho. Ini wayang kuno ya, Mbak? Iya, iku kuno sing Ini kan- balik lho, Le. Oh, yang Sing balik lho, Nak. Balik. Wis tak ono sing ngopeni ya di museum ngono lho, Le. Ya. Ketika apa wong mak wis tuwek, nggo mangan. Ya. Nggo mangan digawe apa, Le? Hidupe Mbah Mun. Ini kendang ini Mbah Mun dulu juga seorang seniman musik ya, seniman musik anu tradisional ya, Mak Yam ya. Iya. Oh, ini kendang ya. Ngendang. Oh, ini kendang kuno ya. Heeh, iku lho tinggalane Mbah Mun. Oh, tinggal Mbah Mun ya. Tak pipi tak tapi le. Pak. Kalau yang ini karya dari siapa, Mak Yam? Iku karyaku dhewe. Oh, ini karya dari istrinya Mbah Karimun. Jadi Mak Yam ini yang meneruskan Pelajaran warisan dari seni topeng Malang ini dari Mbah Karimun ke Mak Yam. Ini salah satu karya beliau, karya dari istri Mbah Karimun, Mak Yam. Beliau juga masih aktif membuat topeng sampai sekarang. Sampai saiki sing Yang pesen apa? Ini beberapa karya dari istri Mbah Karimun yang sekarang masih meneruskan karya-karya Mbah Karimun lewat kerajinan seni topeng Malang. Ini ruang tamu dari rumah Mak Yam, yaitu istri Mbah Karimun. Sehari-hari beliau juga berjualan ya sedikit untuk menambah-nambah penghasilannya karena dari kerajinan topeng tidak mencukupi untuk kebutuhan sehari-hari. Jualan seadanya aja. Ini dapur dari rumah Mbah Karimun, almarhum Mbah Karimun. Ini topeng-topeng yang Mak Yam bikin tiap hari di sini ya, Mak Yam ya? Ya, bendina gini pawon iki sanggare ya direbut arek-arek. Oh gitu. Jadi Mak Yam membuat kerajinan topeng tiap harinya ya di rumahnya sendiri sini ya. Ndek omahe dhewe sanggare Kan di depan ada sanggar juga ya, Mak Yam, saya lihat. Tapi di arek-arek di arek-arek. Dipek Nah, sejarah sanggar dulu siapa yang buat tuh, Mak Yam? Yo sing gawe Mbah Mun. Tapi ku dibantu pemerintah. Ya, Dikei hadiah Pak Soeharto. Pak Soeharto, Presiden Soeharto. Nah, Presiden Pak Soeharto menang nomor 1 dikekno sanggar. Oh, Tapi dibuatkan sanggar. Lek tanahe wek putuku pemilike putuku mek Cucu sanggar ya? digawekno. Oh, Jenenge- jadi tanahnya milik cucunya Mak Yam. Heeh. Sanggarnya yang buatkan almarhum Presiden Soeharto waktu itu. Dikekno pemerintah. Nah, sekarang sanggarnya Sanggare wis digerebutan arek-arek. arek-arek itu siapa, Mak Yam? Handoyo Suroso, Mae Oh. wis dikalahno, Mae dicepitno. Mae Oh, Mak Yam sama sekali tidak pernah berkecimpung di sanggar sana ya. wis gak tau blas le. Sanggar sana jadi Mak Yam nggak pernah ke sanggar sama gak sekali. pernah blas sampai Mbah Mun mati aku sik lara. Terus sanggar itu sekarang difungsikan wis digerebutan Suroso Handoyo. buat kesenian juga. Heeh, kesenian arek-arek. Topeng juga di sana. Yo topeng. Tapi bukan Mak Yam yang ngajar topeng ya. Duduk le. Aku wis tak bukan ya? Di rumah. Lho sak oleh-oleh le. Sik Nah, ini gawe. peralatannya Mak Yam ya. Lengkap ya. Lengkap, oh, patung. Ini bagus-bagus patungnya ini, pemirsa. Oh, ditinggalani pangote. Oh, patung sorry, topeng. Sebetulnya Malang ini kaya budaya ya, Mak Yam ya. Ya, ditinggalani anu alat-alat Mbah Mun lho sik utuh. Iku karyaku. Ini Panji Asmoro Bangun ya. Ya, iku anu Pate. Oh, Pate Sabrang. Oh, ya Pate Sabrang. Oh, ya Pate Sabrang. Ini dapur dari seniman kita, istri dari almarhum Mbah Karimun, Mbah Siti Mariam atau terkenal dengan sebutan panggilan Mak Yam. Di sini beliau tiap harinya memasak juga membuat topeng di rumahnya yang ya saya bilang ya cukup sederhana dan sempit. Sempit nek pawon korone tempate wis dindi arek. Wis. Tapi tiap harinya murid-murid Pak M juga masih ada, Pak M, di sini. Oke, arek nggo topeng ya tak bayari oleh hasilku didik-didik. Oh iya. Ben mlaku le ya tak wis ya. Yang penting ada tiap harinya ya, Pak ya. Penting ono, Ada dan halal ya. Kudu ono. Rezeki yang halal ya. Sing rezeki rezeki halal ya. Iya. Wis tak terima, tapi aku atiku sik lara ati. Kenapa Mak Yam sakit hati? Soalnya mbek budak gak direken. Iya. Ambek kabupaten gak direken, mbek desa gak direken. Lah aku dhewe kan yang Resulo le, kok tersisih. Aku bojone Mbah Karimun le. Tersisinya dalam artian gimana? Lho kok maksudnya kok didohno sebab Dijauhkan. apa? Kok didoi ngono. Iya. Masa Oh, dijauh. budaya gak Reken aku? musuhe. Oh gitu. Mulang sampai teko Jadi kalau ada seumpama ya ada wisatawan atau istilahnya orang dari luar Malang yang pengen melihat kesenian topeng Malang itu gimana, Mak Yam? Ya lek sing ngecake budal. Oh, gitu. Maksudnya selama ini Ya apa gak ono. nggak pernah ada? Mek Pak Abanton tok. Sing peduli ambek aku. Abah Anton aja peduli ya. Karo Bu Ugi. Bu Ubi itu siapa? Bu Ugi yo sing Oh, Bu Buki. Oh, yang kemarin bawa anak-anak SD kemarin itu. Oh, anak-anak SD Berarti itu. ini belum ada yayasannya ya? Urung. Yayasan Belum ada apa museumnya ya? Urung. museum khusus Urung. kerajinan seni topengnya karya Mbak Karimun ya. Durung blas. Sebetulnya Mbak Karimun ini penggagas atau pelestari atau yang buat topeng Malang pertama kali itu siapa? Topeng Malang. Mbah Mun. Maestro. Maestro topeng Malang itu Mbak Karimun ya jadi ya. Pak sing gawe dhewe. Empuwe ngono. Empunya ya istilahnya. Terus Mbak Karimun sendiri dapat Warisan. warisan dari siapa waktu itu? Yo bapake. Teko bapake. Bapaknya itu orang Biyen Pak Paryo. Pak Paryo. Bapake gak oleh gawe, sik tetep digebuki, sik tetep gawe. Oh, waktu zaman Belanda dulu. Oh, zaman Belanda. Ono zaman Belanda biyen ono zaman dibeleh ndelik ndek sore damen. Oh, itu gara-gara mau membuat kerajinan seni topeng itu. Soalnya kan gak oleh seni. Nggak boleh berkesenian ya orang Indonesia zaman dulu ya sampai penjajahan Belanda. Ini ndelik ndek sore damen. Oh, begitu. Iya. Ono seni ngono lho, Le. Pak Paryo itu sendiri bapak dari Mbak Karimun, Bapake kandung. dari bapak kandung ya, dari Ponorogo itu ya. Oh, dari keturunan Warok Ponorogo ya. Terus bae kayak serun Madura. Madura. Oh, jadi waktu itu Pak Paryo bapaknya Mbak Karimun itu orang asli Ponorogo, seorang warok Ponorogo, terus melarikan diri ke Malang, menikah sama orang Malang karena dikejar-kejar Belanda gitu ya. Nah, terus Tidak boleh berkesenian, akhirnya mengembangkan seni topeng itu di Malang dan jadi topeng Malang itu. Begitu, Mak Yam ya. Ya seneng berjuang. Seneng berjuang. Soale gak topeng ora iso.